Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Nah, ini kebetulan aku sedang di makam gede. Makam gede ke Nongorejo. Iki aku rencananya kita mau resik-resik juga, Bro. Resik-resik terus sekalian kita mau nyolong, Bro. Nyolong telo. Guyon-guyon bro, tenan, mbeker tenan. Iki telo iki tandurane mate klik. Tanduran ribut, tandurane apa sekitar kene ya, tidak. Resik-resik timbane nganggur, kita mau apa? Betot telo bro, ambek dibakar. Yo, kok ngerto jagot kuwi. Gedhe kuwi. Iki anak kecil. Anak plankton. Nah, iki plankton. Sine menak no mesti sorot kan. Plankton. Iki nek pas menak apes iki. Pas menak apes. Iki selalu nek pas. Apes sing. Tapi nek pas menak mesti turu. Pas menak wayah menak mangan mesti dia turu tapi wayah ngene iki. Bayo. Halah. Gawat di, Bro. Mengeduk dia tak pecah. Iki masak rabuke menungso. Heh? Iki rabuke menungso, Bro. Lah nek gak rabuk menungso sing rabuk sapa? Bro, telo hasil tanaman tandurane ribut ama tek-tek di tanah yang gembur dan subur. Jadi iki belum terpakai untuk iki. Iki rabuke kanu apa? Banyune wong mati. Iya. Banyune wong mati wangane lemu. Terus piye? Dadi iki sehat. Iki belum dipakai karena iki posisine nanjak. Enang kono ke kuburane. Dan ini adalah calon rumah kita, teman-teman. Jadi ora usah wedi karena suatu saat kita juga akan menjadi ahlu kubur. Nah, sini kulun nafsi da ikotul maut. Jadi setiap yang bernyawa pasti mati dan kematian itu pasti. Ora iso diundur, ora iso dijokno. Mangkane ini mati ya jere lalu mati ya. Kulo nafsi dae khotul maut. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Oh, Bro. Wes sakmene cukup iki, teman-teman. Halah iki wes pol meduk sih. Nek ngaran iki nek ngarani apa? Induk nek ngarani klik. Induk. Kuwake, Bro, iki teng kene telo. Sampai kulon kono nandur mate klik. Telone. Telo apa jenenge? Apa? Telo iki jenise? Markona, Sri Wedari. Telo pohon. Lah sini ane lah. No, Sri Koyo. Dadi nang kene iki tanduran, Bro. Sri Koyo. Iki nang ngarani nang gonamu daerahmu apa, Bro? Iki nang ngarani gonaku. Sri Koyo Patek. Mergo iki kadang metu pateke putih-putih. Iki jenenge Sri Koyo Patek. Sri Koyo Jawa iki. Lho. Sing pengen bonsai klopo. Yo, gak apa-apa, perlu jebol piye? Tata kono klik jenenge apa nggo? Anu jenise. Klik. Jenis apa klik telore? Telo anu. Marpaung. Sapa? Delati. Heh? Sumatra. Telo Sumatra ya apa iki merke? Apa jenenge? Sumatra berarti ya anu, Medan iki. Gawedi tenan, tawelane pupu lho. Tuh. Lek ayo warak kae engko. Nyawam. Nyawam pluan, Yan. Nyawam pluk tenan. Iki diketok apa ora wi? Eh? Ayo ti. Diketok apa ora wi mbok teko? Ora tak kok lali. Pi di. Nyempluk. Pi dah. Piye? Masak. Kok iso pikiran. Edan. Iki pirang-pirang dina udan kae ora iso nyaponi iki, Pak. Edan. Kelas jajak lah. Sniper apa iki? Sniper pare. Sniper pare. Tak cilakno dhewe lagi ya. Jajanan ben mau enak ben nyantun. Wis ya sing ora iso nembak lho dadi. Tremor lho kok nembak. Wis terangin lho ya terang iki. Endi to? Iki. Iki bar tak benakno to ora angin. Iki diin. Oh, ngoden neh iki. Ngoden neh. Ora yo. Iku
Dan apa sih kalau gini? Nyemat nih, war bakar nyemat kok kayaknya gini. Ya tak bakar nyemat kok pak. Ngilak, karo gila laran sih loh. Satu. Kok kena jenggo bakar, telo? Balonnya mereknya apa? Sumatera? Mereknya Sumatera gitu loh. Jadi. Anu? Sumatera Barat kok anu? Sumatera Indonesia. Dan kayaknya ini lengkap bro. Jadi nek weh. Nang kene nek berdelar kene ngene iki lho, enak iki lho, gempur sari. Aja coba-coba untuk di anu ya, Bro. Ini bahaya iki gempur. Kene ya. Ngono. Gempur sari. Tak kok tentara Afrika ae tak. Yo yo. Alhamdulillah iki jane wong desaku ya, Bro. Iki nang desa iki misal ya, iki nggone lek Sukimin iki. Iki misal ki kok nandur jagung ki wis ana isine. Iki mbok potel tokno ora apa-apa nek ngene iki. Ora apa-apa. Potel mbok bakar nang kene. Tapi iki jik ala lagi jantan, Bro. Jik jantan. Wong kene iki nek panganan nang sawah apa-apa dijupuk, sing penting dipangan ora dibuak. Wong-wonge ora apa-apa. Kadang kan kadang enek dipangan terus ora di dipangan ora dibuakare diceceh dipek terus ora dipangan nek lho gelo malam sing ngono. Sing mesti ya sing gelakno ki nek gone pasar ki lho. Ya piro. Nek sing gelakno ki digone pasar dine. Gak masuk. Gak masuk to njupuk gone tanggone kok didol nang pasar wi kan gak masuk. Gak masuk blas. Lho gelak layangi siangin bingung. Ya kowe kabur. Aku rencana aku arep nggone makame Ebesku ning Kulon Bro. Waduh. Kulon tol ujung-ujung paling mesti lanjut karena nili makame ayah. Barat. Aku karepku yo pengen kunjungi makam My Baby. My Baby. My Daddy kok My Baby. My Daddy. Kar ngebong ki kok mati rencanane ngebong laran ki sakwete, Bro. Sakwete wis. Lah wete kuwi to. Lah. Jadi kok bong arepan. Omong nek senen iki sauri to, Mat. Kok bingung ya. Eh, Bud. Senen iki sauri. Lah kok pasno nang anu lho, mbok pasno nang mbok pasno nang iki kok nang WT kok. Bendang rupuk bendang jadi geni ya wes kok ngenteni dibong sik bro tet. Nah lanjut bro guys, api kita sudah menyala teman-teman. Jadi iki nek ibaratnya biyen nek pramuka no api unggun sudah menyala, api kita sudah menyala, api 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 ngono wi. Makanya kita kudu belajar pramuka itu, kita dari pramuka itu belajar untuk survival. No, kuno kuyan. Jadi ada gunanya juga aku mbiyen seneng pramuka, dijakon pramuka akhirnya gaya tendo, wayai pas wis seneng gak gunung ora kaget. Kengko jelas kemropok tok ora mateng aku yakin. Telone. Telone gedine sak kentol-kentol. Telone gedine sak kentol-kentol lho, Mat. Telone merk jenisnya Dwarawati ya. Dwarawati kuwi kerajaane Kresna, teman-teman. Nek ngerti. Prabu Dwarawati adalah Kresna. Bingung iku cengkir sama rek gak mateng ki lho tak golekno. Kayu ceng. Nek butuh adang ngene nang kene Indonesia nang gone Kenarjo iki klontokan jati wit jati garing ne ala-ala umbrukan nek pengen gawe. Nek kulon ke bar gotrek kok wis. Rencek nang kulon kene pengen gawe trek lho. Oke. Kayu ambruk ding iki. Kayu ambruk. Ojo ngendi? Jarane li bocak ngisore, ojo tangan berarti. Mungkin dang usum sliro. Lagi sliro ning iki. Iki sliro ne pak. Waku. Eh sliro. Iki sliro. Sliro iki. Penguasa RT. Penguasa RT 23 kan RT wilayah 23 teman-teman. Penguasane marek-rek. Pak Rete. Oke, jadi kuburan iki kuburan besar atau biasanya wong nang aran kuburan gedhe. Nyapa kuburan gedhe karena iki waduh, kene sampai kono jaraknya nek sekitar
150 meter lebar dawane panjangnya ke sana ke arah barat. 150 meter punjul ronone. Ateng. Terus kae kuburan Tanjung. Nah, kae. Nah, kono kae kuburan Tanjung. Kuburan Tanjung iki sing kanggo makame Ibu Edoyo, makame Mak Tinah Enopek di sana nang kuburan Tanjung. Terus sebelah kono kae waduk kono kae Kiambang. Lah Kiambange kuburane almarhum Anang Badak nang kono kae. Nang kono kuwi. Lagi kuburan gede. Wes informasinya seperti itu. Wes karena teman-teman ya, terima kasih sudah menonton vlog kita di sore hari ini. Terus dukung sama YouTuber Kenang Rojo, jangan lupa untuk subscribe, like, comment, dan share. Ingat ini hanyalah hiburan. Ini hanyalah apa jenenge? Tontonan tentang kehidupan di Desa Kenang Rojo, bocah-bocah nek gabut yo nyolongi telo. Gak mbetot telo ding kok ora nyolong. Wong nyolong kok wonge sing nandur ning kene. Wes nek wes ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.